Dalu, Pak. Sampun sawetawis. Nggih, pripun niku? Kena diarani giri lusi jalma tan kena giri. Maksude Wong sak sadi. Iya ta? nggih. Wong saka Dukuh Raya Karang Pratisan kepareng kusumane Ayu Siti Rohana diangkat minangka penderek pribadi lho iki. Dek napa ling angkat? Lho, iki piye to lek ora harus latih bilang iki? Apa kira-kira sampean iki durung krungu? Lho. Sadi wektu dina iki. Kok mboten wonten WA kula? Lho, Di HP. kira-kira ana sinale apa ora? Iki Nggih. mumpung kiyaine ana. Takonon dhewe, takon ora sadi. Lha sampean mendel mawon kok mboten. Ndak derajate. Sampeyan ku ya ngono. Pinangka dadi penderek pribadi. Nggih, nggih. Piye Lek? Sampeyan yen nyawang aku iki mau wis pantes apa durung? Malah sangsaya gagah, sangsaya ganteng. Pantes. Pantes. Aku dhewe iki mau yo nganyono ngangira. Atase iki mau aku wong saka Karang Pradesan. Dipercaya dadi ajudane Siti Rohana. Nggih. Matur nuwun, Kang ngoten. Lah saniki pripun iki? Biji Panglima Hasan Samlansora. Kabeh iki mau jalarani mung sampeyan. Yen ora ana sampeyan mesti wae aku iki mau wis dadi Narapidana. Wis mlebu pakunjaran ana ing kerajaan Tuhan. kabeh wis dadi tanggung jawabku sadi. Aku pikul pinangka Prabu ing negara ing Turki. Bener tak omongke bener, salah tak omongke salah. Panesen ora lho. Kabeh iki mau wis dadi tanggung jawab. Umpama to nalika semono kowe kaanggep luput, yo mesti bakal tak luputake. Nanging ewa semono kowe kaanggep ora luput, yo mesti wae lumrah yen to kowe nampa ganjaran. Kaya pitung kasuk lawan kowe aja lali marang Purwamadran Wisana. Senajan to kepiwae, sing papan ing papan kene kabeh ruangmu aja nganti kowe lali karo kabeh ruangmu sing wis nengkuyung kelawan urip. Kabeh kuwi mau bener. Kula kang saka kuwi ning papan kene iki mau disekseni aku bakal nganake sumpah dar. Nganake sumpah kang tegese sumpah darah sing tegese kepiye sak? Ora bakal tak selaki muktiku iki mau jalaranipun mung sampeyan. Mula kang saka kuwi aku bakal nganake sumpah dar. Saboyo mukti, saboyo patut. Saboyo mukti, saboyo patut. Kanthi tumetes sing gedhe. Terus saranane piye, Sak? Kira-kira saranane nganti cara sing kepiye, Sak? Apa gedhe dadi siji terus diombe bareng apa piye wis? Ombe mendem kowe duwe. Yo ana getih diombe piye. Sumpah darah ki mudeng sumpah darah no mboten. Lah ulah saka kuwi to lek lenteng. Rumangsa bingung nggonku nampa. Darah ki diteteske sethithik, digigit pamane, dadekno siji. Cokor bener. Dadekne siji wis engko sak ember diombe bareng-bareng. Lho nek iso gadus. Ayo. Oh, ya. Ayo bareng-bareng sumpah darah sing gedhe tembung saboyo pati, saboyo pati. Terus. Saboyo mukti, Saboyo pati. Yen pancen iki mau wis nglakon awake dhewe nganake sumpah dar. Ing wektu dina iki aku wis mundhak derajatku, mundhak pangkatku. Atase aku iki mau wong desa, aku duwe jeneng Sadi. Aku wis mundhak pangkat dadi ajudane Siti Rohana. Aku bakal tambah jenengku dadi Sadi Bey. Sadi Bey. Iya ngene. Mergo awake dhewe wis mitra sedulur. Jumbuh supaya awake dhewe yen to Sadi mukti nganggo jeneng Sadi Bey. Aku yo mau Heri, aku yo mau kalah. Jeneng Kalah bakal sampean. tak tambahi Tambahin apa? Hasan Bey. Oh, ben kabeh Hasan Hasan Bey, Hasan Bey ora
aku tak tambahi Surabaya. Terus apa mau? Hasan Bey, aku Surabaya. Ya Surah karo Surabaya. Lah kowe. Kula nggih nderek panjenengan. Ya menapa? Namine kula tambahi Yapi Bey. Lah kowe apa? Aku jenengku tak tambahi Dodo Bey. Dodok Bey. Lah apa awas kelenteng Nek kula kadose klenteng ora patek Bey. ora patek Bey. Nggih sami ngangge klenteng Bey. Podo-podo nganggo jeneng Bey. Nggih. Iki karepe Sadi Bey iki piye? Yen pancen kabeh iki mau wis kasembadan. Apa kang sing tak karepke? Ayo padha bareng-bareng netepi kewajibane dhewe-dhewe. Ya ngono. Ayo ngono. Monggo. Dodok. Monggo. jengen pengising saka Kapten Lasaru enggo kowe lan aku Den Mase Pangeran Saladin nganti teko sak tengahing alas kaya ngene rahayune ana pawongan Nun Sewu. Panjenengan nika sinten dumadakan wonten sak tengahing wana? Diwanoke mawon kula Sadi Bey. Sadi Bey. Banjur panjenengan sinten? Kula ingkang sudya masani Mansur saking Ngerum Sekutari Saking Ngerum sak masa tingge lajeng menika anak kula Kula Resia. Resia nggih. Banjur Kula Pangeran Saladin. Putra saking kerajaan Turki. lajeng ngantos panjenengan sakati dumugi wonten ing tepis wiringing kerajaan Turki. Estunipun wonten perkawis minangka Katuran presa kula menika rak kalebet peguron wonten ing Ngerum Sekutari awit saking wengising Kapten Lasaru enggo kula keplayu wonten sak tengahing wana anak lan Pangeran Saladin menika Leresati malah kaporo Ngerum Sekutari dina iki diobar karo Kapten Lasaru. Resio! Nika ingkang nami Kapten Lasaru. Apa kowe wani ngaglah pengarepan? diwanoke wae aku Sadi Bey. Sadi. Kaperna apa lawan Resia? Aku ora sanak ora kadang. Yen ngono sumingkira Resia tak boyonge. Aku gelem sumingkir yen to aku wis debaban depan. Maju kowe Sadi. Atos-atos tak mati. Pelo. Kaget raos ing manak kula. Mongko tetandingan kala wau boten mimpang dhateng panjenengan ngreh dene sampunipun pirsa wujudipun akeh panjenengan kok malah Kapten Lasaru tumekaning playu. Sedaya kala wau sampun
dados tanggel jawab marang sapadha padaning menungsa. Kula kedah ngayomi. Oh, ngaten nggih matur sembah nuwun. Seti bayi. Nane aku yo ngucap iki matur suwun banget. Merga wektu dina iki sliramu wis menehi sabiyantu marang aku, marang Abah Mansur lan Pangeran Salati. Matur suwun banget ya Seti bayi. Menika langsung. Semanten ugi kula nilake kumpan nuwun kang tanpa. Mila saking menika monggo sami-sami minggah wonten ing kerajaan iki nyuwun pengadilan kaliyan ingkang Kados mekaten. Monggo mundhir. Monggo Abah. Monggo Pangeran. Pangeran Saladin amarga ana pepalang ora ana liya sing jenenge Sadi Bey. Gumun karo Sadi nggawa sesupe tandha panguwasa ing kerajaan Turki. Sapa sing arep wani karo Sadi nek nggawa supe kaya ngono? Iki garapane sampean lho. Aku tak ngotak-ngatik mikir kedadan iki njambar. Loro. Perang luwih rudha negara. Kuwi mbutuhke bondo sing luwih akeh. Ya ora? Nah, carane kowe ra tau mendem uripe karo Saira. Wujude kaya setan ireng. Kuwi bapane wong sing sugih. Peralatan yang Turki. Sapa sing wong sugih kok apik pesengan nganggo setan ireng, bayare dirampas. Kowe golek wong sing sugih, engko setan ireng pamapan yang kok lagi rampas bayare. Kaya ora wong sugih liwat kene. Mojo ya. Ayo. Kula niki juragan sing sugih. Juragan apa juragan? Juragan empang kok piye? Jan butuh batu. Iya Mas Berlian. Mas Berlian. Meneke aku. Ragat perang. Ragat perang pripun? Yang diwenehke ragat perang bidiran Turki. Mboten iso kok juragan. Ora kowe ora apa-apa. Wis sugih ora anggo nyambut gawe. Lho. Kula niki pengusaha kok. Kowe iki mek pesugihan sugih. Boten. Kowe ngene kok. Kowe ngene kok setan ireng ta? Botekno. Iki setan Turki sapa sing ngingoni setan ireng? Kira setane. Kowe butuh urip apa butuh mati? Ya butuh urip, mati butuh urip. Kowe kudu ngaku nek pesen apik pesugihan setan ireng. Nek ora gelem ngaku ngono, gebuki kowe. Kula sugih niki merga kula prigel nyambut gawe
dados juragan Watu Gea. Buktine Mas. Buktine Setan irung. Engon-engonmu. Kae sing sisi bengah terus kae. Tunggale setan ireng. Boten. Bakoni ora. buki ndak buki Bakoni. Nggih. Kula sugih, kula mek persugihan setan ireng Ireng. ireng. Ayo. Ayo. Setan ireng. Ayo. Kula sugih pinter nyambut gawe. weh Waduh, biasa piye? piye Saiki ganti perkarane Sati Bey. Ye sati bae piye iki? Sati Bey duwe rasa seneng karo sing jenenge Rasya. Saiki anggo cara. Taman Konstantinopel. Diwenehi palangkat Rasya Taman Konstantinopel. Mesti Sadi mlebu taman kari grebek karo Sadi. garing grobak Ayo, ayo